Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mul Ilahi ana carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pitutore mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno ajarane wali songo werna-werna zikir tahlil kirim donga lakonana maca Quran lan shalawat kulinakno ziarah kubur aja nganti dilalekno doa linga iki zamane wis tuwa tuntunan agama dadi anggap kuno lakonono ajarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngina Allahumma Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi sallu ala nabi Muhammad Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi ana carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pitutore mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno ajarane wali songo werna-werna zikir tahlil kirim donga lakonana maca Quran lan shalawat kulinakno ziarah kubur aja nganti dilalekno doa linga iki zamane wis tuwa tuntunan agama dadi anggap kuno lakonono ajarane wali songo sing ora kersa
ojo nyacat ojo ngino. Allahumma Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi. Sallu ala nabi Muhammad.